rasa sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung Rena wengi tan bisa turu Amung tansah mikirke siramu Pewayanganmu katonge netra Jebulane iku mung rasa kangenku Kangen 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 aku kangen siramu lagon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater gong heeh ngono Mas heeh dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh kok iso ngono mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono heeh mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia heeh adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media oh ngono muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih ngono uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda, sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo saking Hong Kong, Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi matur nuwun netizen pendukung apa ki acara matur nuwun dibuka nganggo sing mat-matan dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne ning kutha aja esuk-esuk bare beres ngono ya adewe ngomong ngono cah-cah ngguri seramdak percaya alah panggah tengah papat ngono ndak percaya panggahan ndak wis to tenang Mas Heru kasang seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta ngono pelok pelok eyang nggih monggo Mas Her pucung bawanipun angkitanipun Mas Bayu yuk kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu kang tak tunggu Jumeduling wanci dalu wis sorote kang padang sorote padang terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas apa kuwi mangga bajute ora liya among
jaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanciratri Oh, enak. aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nerajele kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi endahan nyang sepake ibarate mega kang pecah pamore sama jangan dikandat nyawang serane Wanciratri aku tansah nganti-anti sora kang padhang nanging banyu lapi gendrong nyawang tak pandeng nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning
Sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sajatine rembulan kang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendhat nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Heeh. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg wae ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Ndar Gombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Yuk.